Bapak kaula ngaturaken Sugeng Riyadi mbok menawi kaula gadah kalepatan saking saking ucapan salangkah saking tindak tanduk kaula banyu sak cawuk lemah sak ceruk godhong sak suwek kayu sak coklek. Kula nyuwun agunge samudra pangasami Bapak. Aja neka-neka. Aja lena. Aja nakal. Kabeh kuwi ngunduh waing pakarti. Becik ketitik. Allah ketara. Laku utama nguntungake wong liya. Kapan aku dadi wong apik? Lah kapan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Walhamdulillahi rabbil alamin, ja'alanallahu wa iyyakum minal maqbulin. Walhamdulillahi rabbil alamin, ja'alanallahu wa iyyakum minal muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sallu 'alan nabi Muhammad. Sallu 'alan nabi Muhammad. Allahumma sholli sholatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin tanhalu bil qadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqada bil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Sallu ala nabi Muhammad. Enten cerita ana wong lanang cah nom kere, rabi karo cah wedok kere banget. Dadi sing lanang kere, sing wedok kere banget. Merga padha-padha tresna, rabi. Rabi niku segera tapi ora kesusu. Merga wis padha-padha saling suka, saling cinta, akhirnya menikah. Tapi nyuwun sewu, kelemahan keluarga ini satu, senajan toh saling cinta tapi tidak ada komunikasi di antara keduanya, maka sering terjadi miskomunikasi. Sing lanang karepe apik, sing wedok karepe apik, tapi ra tau diomongke, akhirnya sering salah paham. Sing lanang niki rabi modale pet ontel, sing wedok rabi modale namung anting-anting loro kiwa tengen.
Lah satu ketika nyuwun sewu, sing lanang niki sepeda ontele bane mbledos siji. Sing wedok kondur saking tindakan anting-antinge ilang siji. Akhire sing wedok ndelok sing lanang bane mbledos siji mesake, sing lanang ndelok anting-antinge sing wedok ilang siji mesake. Akhire napa? Sing lanang mangkat ning pasar, sing wedok ya mangkat ning pasar dhewe-dhewe. Sing wedok apa yang dilakukan begitu dugi toko besi, toko emas, anting-antingnya didol. Damel tumbas napa? Damel tumbas ban siji. Lah sing lanang mara teng bengkel, sepedae didol nggih tuku anting-anting siji. Akhirnya begitu mulai ning omah, sing lanang nggawa anting-anting siji, sing wedok nggawa ban siji. Niku ingkang dipun arani miskomunikasi. Pertanyaannya kenapa terjadi? Karena kurang harmonisnya komunikasi dalam rumah tangga walaupun saling cinta. Sing pengen kula aturke napa? Dalam rumah tangga mong antara suami dan istri mawon sering salah paham, sering miskomunikasi. Napa meneh di dalam bermasyarakat, apalagi di dalam berjamaah, kumpul-kumpul kaya mujadah malam akad paing menika. Pasti sering banyak terjadi miskomunikasi, terjadi salah paham, ada yang ketersinggungan. Ana ibu-ibu sing barangkali tersinggung mergo cangkeme Miftah umpamane. Kula sering ibu-ibu kula nyek tungkake slonjorke tungkake meletek-meletek umpamane. Wonge ya teko iki. Ya diselonjorke lah kae. Nah. Wis tuwek jilbabe pink alah. Kemayu. Kalau bunda bukan pink. Kalau bunda pakai pink juga pantes kan cantik. Ya kula ngomong ayu mergo ana wonge lah ora ya ora. Lah, di dalam berjamaah, di dalam bermasyarakat bergaul kula panjenengan sami selama setahun. Alhamdulillah mujadah ini sudah tahun ke-7. Alhamdulillah. Moga-moga mboten namung awake dhewe sing ngrasake mujadah insyaallah sak anak putu. Amin. Sesuk awake dhewe mati tetap angsal hadiah Fatihah saking mujahadah menika. Amin. Pasti banyak kesalahan kekhilafan terutama kula. Soalnya napa lan jenengan ketemu kula niku kira-kira sing akeh dosane kula napa jenengan? Kula. Soalnya napa lan jenengan ketemu kali kula sing ngomong biasanya jenengan napa kula? Sing ngomong jamaah napa Miftah? Miftah berarti sing akeh salahe mboten jamaah tapi Miftah. Soalnya lah ketemu jenengan meneng kula ngomong. Berarti sing kata salahe niku kula. Mila sesuk lak jenengan ngundang ngaji kula, mpun kula niati kula ora bakal ngomong. Dadi jenengan meneng kula meneng jenenge neng-nengan. Setuju? Apa dimulai malam hari ini jenengan meneng kula meneng. Oke. Pasti yang banyak kesalahannya saya. Karena kula sering ngomong. Mila nyuwun sewu. Jenengan derek pengajian kepenak. Langgah wis. Ngrungokke tenanan, angsal panganan, angsal daharan, karo foto-foto, gitu. Pokoke enak. Lah kula niku mangan no, alah, ya Allah, sepenak lah pokoke. Lah kaya kula niku tanggung jawabnya abot. Begitu kula mulai ngomong niku langsung diancam kalih Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. He Miftah, hati-hati. Lah kowe iso ngomong ora iso nglakoni giajul cangkemmu jari malaikat. Mila dipun wastani Tony Boster. Waton muni ndobose banter. Kula begitu ngaji niku langsung diancam kalih Gusti Allah. Kaburat maktan indallahi ang taqulu ma la taf'alun. Kemurkaan Allah yang maha dahsyat, yang sangat besar ketika kamu ngomong ra iso nglakoni. Mila dadi kaya kula niku abot. Padahal kiai niku sak janjane ora kudu dicontoh. Mergo tugase kiai niku ngajak nyontoh Kanjeng Nabi. Dadi sing dicontoh niku namung Kanjeng Nabi mboten kiai. Menawi kiai niku tugase ajak-ajak nyontoh Kanjeng Nabi. Dadi lan jenengan nuntut kula supaya apik banget ora iso. Kula niki tugase namung ngajak jenengan supaya nyontoh Kanjeng Nabi. Ora kok jenengan kudu nyontoh kula, mboten wong kula nggih salah lupute kok. Kula nggih salah kata salahe, kata khilafe.
Mila Bapak Ibu, mumpung niki tasik Syawal dalam suasana masih lebaran, kula Miftah. Berikut istri saya yang tercinta dan satu-satunya. Ya mung siji kok. Iki cah nom-nom kata iki. Cah kata iki. Wong tua kaya aku le, akeh lupute. Cah nom akeh salahe. Bocah cilik akeh sangune. Jomblo akeh pertanyaane. Iya. Kapan nikah? Wih gampang le, lak takone karo wong tua kapan nikah? Awakmu bales jenengan kapan modar mbah ngono. Maka estu dari lubuk hati yang paling dalam. Mbuh jenengan ingkang sampun tindak mriki pas bodo kala wingi punapa ingkang dereng. Jal tak absen. Sing wingi tindak mriki pundi mawon, sing wis tau bodo rene wingi ngacung. Oh, mung separo. Maka sepindah malih dari lubuk hati yang paling dalam, kula sing paling kathah, omonge sing paling kathah salahe. Maka beruntunglah kula panjenengan sami niki dadi jamaah mung ngrungokke mawon pahala. Bahkan dikatakan asumtu hikmah, diam itu adalah hikmah. Wa qalilun fa'iluhu, tetapi sedikit yang mau diam. Wong niku la iso meneng pasti nggak akan ada masalah. Suami istri konflik, ngamuk. Umpama salah siji meneng kira-kira rampung napa mboten masalahe? Rampung. Tapi lak sing lanang ngegas biasane sing wedok mblayer. Umpama padha-padha menenge rampung napa mboten? Mila begitu awake dhewe niki emosi dipun ngendikaken, kalau kamu marah segeralah berwudu. Soalnya napa? Marah itu dari setan, setan itu dari api. Mila begitu jenengan wudu memadamkan api. Wudu tasih nesu adus. Adus tasih nesu kungkum. Masa kungkum arepe ngonek-ngonekke bojone. Kungkum tasih nesu nyemplung sumur. Marah dalam keadaan berdiri, duduk. Duduk tasih ngamuk, turu. Turu kok tasih mama mengkurap. Masa ngene-ngene? Nasi kok ngene-ngene iki lho. Kalau kemudian kita selesaikan dengan diam, maka Rasulullah mengatakan asumtu hikmah, diam itu adalah hikmah. Tapi ingat wa qalilun fa'iluhu, sedikit orang yang bisa diam. Maka selalu saya katakan asumtu hikmah, diam itu adalah emas. Milo pas bodo wingi bunda njaluk emas kula keng meneng. Abah minta emas, menengoh. Saya dan bunda duwe astutining sih. Estu sepindah malih di bulan Syawal ini mengucapkan ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin fi kulli amin wa antum bi khair taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Jenengan jawab sama-sama. Ngono kita mung. Kula ajeng ngaji hikmah Syawalan. Duribat alaihimudz zillatu aynama sukifu illa bihablim minallah. Kaya wong urung mangan no. Banten. Ya sing bandar. Duribat alaihimudz zillatu aynama sukifu illa bihablim minallah. Illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Kuncine selamat ki mung loro niki. Mung loro. Nggih. Kula ora ngomong 02 lho nggih, mung loro. Engko ngene, oh Gus Miftah 02 cangkemmu. Saniki wis ora ana 01, wis ora ana 02. Anane 1 tambah 2 sama dengan 3. 3 niku Pancasila isine napa? Persatuan Indonesia. Wong niku lak aku rezekine insyaallah tambah makmur. Amin. Kuncine slamet niku ana loro. 1 hablum minallah, nomor 2 hablum minan nas. Dalu menika jenengan rawuh teng mriki oleh loro-lorone. Oleh hablum minallah, oleh hablum minan nas.
Hablum minallahi bentuke napa? Jenengan wau dzikir kali Gus Karim ngaji kali kula. Begitu jenengan dipimpin karo Gus Karim afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Niku hablum minallah. Begitu niku latihan mawon. Karepe la ilaha illallah jenengan dilatih teng ahad paing niki supaya napa? Supaya dalam kesehari-harian juga terbiasa dengan kalimat Allah. Mila cara gulu kula Sragen Abah Sarip niku ingkang dipun wastani hablum minallah niku napa? Mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. Mlebune nafas Allah. Saniki dibiasake, jamaah dhewe dibiasake. Setiap tarian nafas Allah. Enak. Keadaan apapun, mangkat ning sawah arepe tandur. Allah. Mlebu kandang sadurunge ndelok sapi. Allah. Masak sayur. Allah. Ning dalan ndelok cewek ayu. Allah. Mulai ketemu bojo tuwek. Innalillah. Awake dhewe niki angel. Kon ngistiqomahke Allah niku angel apa gampang, Bu? Angel. Jenengan niku iso istiqomah ngucap Allah niku kapan? Pas dioyak asu. Sowan ngene Gus Miftah dioyak asu. Allah. Lah iso ngucap Allah wasilahe dioyak asu tak dongake muga-muga 24 jam jenengan dioyak asu. Lawang keadaan normal ora iso Allah, mbasan dioyak asu iso ngucap Allah. Wangel niku mila dilatih. Mila lak kula ana sing sanjang, ana sing kritik mujahadah niku. Ngopo to ngene Gus Miftah lak dzikir kok dadak bareng-bareng bengok-bengok nganggo speaker, apa rumangsane Gusti Allah budek. Lah nyuwun sewu, wong sing ngomong Gusti Allah budek niku berarti ra tau ngerti ilmu tauhid. Gusti Allah itu Maha mendengar, manusia itu mendengar. Pendengaran manusia dengan pendengaran Allah beda napa mboten? Beda napa mboten? Bedane napa? Menungso niku mendengar menggunakan nyuwun sewu butuh kuping, Gusti Allah Maha mendengar ora butuh kuping. Sing iso budek niku sing duwe kuping. Berarti Gusti Allah mergo ora duwe kuping, beda karo awake dhewe, Gusti Allah ora bakal budek. Mila kok ana wong dzikir bareng-bareng bengok-bengok apa Gusti Allah kayak budek, berarti wong niku ora tau ngaji, dolane kurang turune kurang bengi, kopine kurang kentel. Bu, jenengan niku dilatih. Dadi ana loro. Sayyidina Abu Bakar niku lak dzikir meneng. Menggunakan ilmu kebatinan. Niki oke-oke Muhammadiyah nih. Meneng. Lak Sayyidina Umar niku dzikire banter. Allah, subhanallah. Umar banter, Abu Bakar lirih. Abu Bakar takoni, kowe ngapa dikire kok lirih banget? Alah Gusti Allah sampun pirsa, ora perlu bengok. Bener. Umar takoni, kowe ngapa bengok? Men liyane krungu apal, men aku ora ngantuk. Loro-lorone bener. Akhire napa? Kanjeng Nabi dawuh, Abu Bakar kon banterke titik dikire, Umar kon nglirihke titik dikire. Dadi sing lirih banget kon ngunggahke volumene, sing dhuwur banget kon ngedokke volumene. Dadi dikir meneng kuwi oleh, dikir banter ya oleh. Ora apa-apa. Awake dhewe niki teng mriki dilatih dikir banter napa ben jenengan apal kalau dikirane Gusmi Dzikrul Ghafilin niki wau. Ben semangat niku ana, afdalu dzikri falam annahu la ilallah. Mila wong sakmene mbane iki ngobahke ndas mon mesti beda-beda. Ana sing mantuk-mantuk tok la ilallah, la ilallah. Enten mboten? Ana. Ana kok ngopo? Ana sing geleng-geleng tok ya ana la ilallah, la ilallah, la ilallah. Ketoke sampinge rondo ayu. La ilallah, la ilallah. Sing muter-muter la ilallah, la ilallah. Jelas THR ra mudhun, mumet ndase. Sing kemayuwe ana afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lah duwe masalah karo bojone beda meneh. Afdhalul dzikri fala manau. Lah. Niki Mas Adki niki insyaallah benjang mun mantuk mulih teng pondok meneh. Mangdongake muga-muga ndang ngapal Quran iso neruske perjuangane abahe nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Niki sifatnya namung latihan. Padha kali kula ngajak kanca-kanca biker subuhan-subuhan niku. Niku subuhan dina esuk Setu teng jaba niku namung latihan supaya di luar hari Sabtu sudah terbiasa untuk berangkat sholat subuh. Jenengan teng mriki nggih namung latihan dzikir, latihan sholawat, latihan mujahadah, men jenengan apal selalu hatinya ini terpaut dengan Allah. Mila lak wong niku atine ta'alluq billah ora mungkin maksiat. Wong wedok arepe wani karo sing lanang, Allah. Ora mungkin wani. Arepe nyente-nyente. Anane jenengan nyente-nyente karo sing lanang niku mergo atine kelangan Gusti Allah. Berarti napa? Hablum minallah ini masih terjaga. Mulai ibu-ibu yuk. Mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. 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 Minimal pun umpama ora iso terus saben nyerot ambekan sing dawa nika. Kowe bamrung iso mbayar SP anakmu. Allah. Oh no bam. Niki awal-awal mbiyen sering kula aturke kula ulangi ben apal kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuncine slamet. Hablum minallah. Mlebune nafas. Diniati. Tobat lan taat. Marang Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Hablum minan nas. Matune nafas. Diniati. Raga nguntungke wong liya. Minimal orang rugekke wong liya. Aja neka-neka. Aja lena. Aja nakal. Kabeh kuwi ngunduh waing pakarti. Becik ketitik. Allah ketara. Laku utama nguntungake wong liya. Kapan aku dadi wong apik? Lah kapan? Kuncine selamat mung kuwi nduk. Lakonono selamat-selamat. Ayo, ibu-ibu, lakonono selamat. Pejabat-pejabat gelem lakoni niku selamat. DPR gelem lakoni niku selamat. Napa DPR tangkap karo KPK, soalnya neko-neko, soalnya nakal, soalnya lino. Nggih napa mboten? Soalnya kelangan Gusti Allah. Seolah-olah pengen hidup selamane darane kabeh dirampok diuntal dhewe. Mila kula ora seneng delok pejabat nganggo dasi niku. Dasi niku lak bentuke kaya ilat. Dadi pejabat niku ilate dawa. Soalnya kabeh didilati. Sing nomor loro hablum minan nas. Baniki mungkin donga bareng-bareng mumpun bulang sawal. Dongane sing apik men kabeh kabul. Amin. Hablum minan nas. Pon sing pengen kula panjenengan dandani siji mawon. Hubungan rumah tanggamu. Suami istri kepada suami. Bu, Pak, tak kandhani nggih. Ibadah nopo sing paling dibenci karo setan? Jawaban. Salat mboten. Setan ora tak benci karo wong salat. Nggodha wong salat iku gampang, namung 5 menit. Haji mboten, namung 40 dina. Zakat nyuk rampung. Salat 5 menit, apa meneh? Poso sedina. Ibadah niku sing paling dibenci karo setan niku ibadah nikah. Soalnya napa? Seumur hidup. Setan niku nyuwun sewu paling benci karo wong nikah. Mila di dalam rumah tangga niku ana utusan setan yang spesialis mengganggu rumah tangga. Namanya setan dasyim.
Piye carane wong lanang ndelok wong wedok, lanang ndelok bojone tanggane ketok luwih ayu. Daripada bojone dhewe. Bukan Habib Gasim itu loh ya, Gasim. Bukan ini dan Komandan Kodim Purworejo. Mboten Gasim, Dasim. Beda Bib, G sama Dal. Gitu. Siapa Komandan Kodim Purworejo? Dasim. Oh, kuwi demit. Gasim kalau ini. Dadi Dasim niku nyuwun sewu. Wong lanang ndelok bojone tanggane ketok luwih ayu. Wong wedok ndelok bojone tanggane ketok luwih ganteng. Apa meneh bojone tanggane rambutnya gondrong. Wah. Setane bentuke kaya ngapa? Ngene iki lho. Jadi yang paling dibenci kali setan itu mboten sholat, mboten haji, mboten zakat, mboten poso, tapi ibadah nikah. Mergo ibadah nikah niku abot sampai Al-Quran mengatakan misakon ghalidon, apapun yang dilakukan suami istri itu berpahala. Contoh, seorang suami memandang istrinya, istri menatap mata suaminya. Suami memegang tangan istrinya, istri respon terhadap pegangan tangan suaminya. Apa kata Rasulullah? Akan dikeluarkan dosa-dosanya dari sela-sela jarinya. Wow, contoh bun, contoh. Iya, contoh. Iki contoh. Ayo, iki pahala iki. Iki pahala. Pahala. Piye mau hadise mau sing lanang ndelok sing wedok. Ting. Nek sing wedok ndelok sing lanang, namanya ngose rong rampung. Ora tak amplopi lho kowe. Sing lanang ndelok sing wedok ndelok sing lanang. Tangane sing wedok digandeng. Niki dosane rontok. Lho, mila guyon mawon karo bojo niku pahalane luwih akeh daripada iktikaf teng Masjid Nabawi. Mila kula bengi jam 2 mulih. Kula mulai ngaji, bunda turu kok ngiler nih to. Duweh, nika. Kula niku langsung tak goleke ember. Iya. Niku pahalane gede. Lho tenan, Bro. Mila bocah jomblo-jomblo iki rung ana kupingmu. Itu coba. Karena begitu beratnya ibadah nikah itu. Karena lamanya durasi sehingga setan begitu gencar memprovokasi rumah tangga ben pegatan. Mila nyuwun sewu, nikah niku seneng tapi aja seneng nikah. Aku ngomong ngono ya mergo ana bunda. Lah ora ya mbuh. Niku pahala. Maka nyuwun sewu. Dan provokasi setan sing paling abot niku napa? Rikala bodho kok ana suami istri tidak mau bermaaf-maafan. Itulah puncak di mana setan menggoda kita. Wis bodho mawon ora gelem saling ngapura. Bu, Ibu, jenengan setahun sungkem karo bojone ping pira? Ping pisan. Bodho tok. Niku sungkeman napa salaman? Rampung sholat id bojone goleki. Pak kosong-kosong ya, Pak. Ono sungkeman model apa? Sungkemane kaya bunda, kaya santri-santri kula nika, kula lungguh teng kursi ngoten niki to. Bundane mlampah ndodok. Wong wedok kok ning ngarep bojone mlaku ngene iki apa? Ya ora sopan, laku dodok. Jenenge ra duwe Jawa niku, ra duwe duga, laku dodok. Sing lanang dilungguhke. Sing wedok matur, bahasane sing sae qaulun ma'rufun wa maghfirah bahasa Al-Qur'an niku. Matur sing sae. Papa. Niku ngomong sing khusuk karo bojone cengengesan. Arep sing mana? Pasalah lah. Kok kemayu. Ayo ngomong sing apik. Sing khusuk. Ana kalane ya guyon, ana kalane khusuk, ana kalane tampuk-tampukan ta. Iki khusuk wong bodho iki. Ini sakral niki. Mila sungkeman niku luar biasa. Tek sing wedok matur. Bapak, kawula ngaturaken sugeng riyadi. Lah bojo kula beda. Beb.
Langsung kula jawab, iya saya. Syaitanir rajim. Matur sing apik. Wi, sing duwe bojo-bojo wi. Rondo aku mbuh sungkem karo sapa radong aku. Ki rondone pitik iki rungokno wi. Kowe sungkem karo bol pitike kowe. Matur sing apik. Bapak, kaula ngaturaken sugeng riyadi Bapak. Mbok menawi kaula gadah kalepatan sak klimas saking ucapan sak langkah saking tindak tanduk kawula. Banyu sak cawok lemah sak caruk godhong sak suwek kayu sak coklek. Kula nyuwun agunge samudra pangasami Bapak. Ngono karo nangis. Bunda iki lak nangis 10 menit. Ora mandek-mandek. Aku seneng mesti kelingan dosa cah iki aku ngono. Tak takoni, "Kowe ngapa nangis?" "Ngapunten, Mbah, sikil kula kepidak." "Alah, ra sida aku ngono." Puno sikile kejepit. Matur sing apik. Bapak kaula ngaturaken sugeng riyadi mbok menawi kaula gadah kalepatan sak klimas saking ucapan sak langkah saking tindak tanduk kawula banyu sak cawuk lemah sak caruk godhong sak suwek kayu sak coklek. Kula nyuwun agunge samudra pangasami Bapak cara kitab akhlakun nisa sing diambung tangane diwolak-walik muah muah. Cara kraton sungkeman sing diambung napa dengkule. Ingat dengkulnya bukan atasnya. Mila wisit sungkemi bojomu. Oh, sing lanang yo jawab sing kepenak. Iya Bune kanthi lebaran menika taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Kudune ngono. Sing wedok matur dawa, kawula ngaturaken sugeng riyadi mbok menawi kawula gadah kalepatan saking mas ngucapan sak langkah saking tindak tanduk kawula banyu sacawu lemah sacara godhong sasuwek kayu coklek. Kawula nyuwun agung samudra pangasami Bapak. Sing lanang jawabane apa? Ya pada-pada. Kere serani nyat dadi wong lanang. Ngono kuwi tok, desa banget ta kuwi. Ya pada-pada. Niku setan bingung niku. Waduh, setan langsung bengok, bajingan. Kok malah maaf-maafan. Maka kula harapkan bar pengajian niki sing dereng sungkem karo bojone mungkin jenengan kundur langsung sungkem karo bojone. Nggih napa mboten? Begitu bojomu turu kae langsung cekel. Pak! Sungkeman. Sing lanang lirik. Wong turu kok diget-geti. Mila muga-muga riyadin menika estu Allah Subhanahu wa taala nyepura dosa kula panjenengan sami. Amin. Menjadikan kita pribadi-pribadi yang fitri. Amin. Yang senantiasa senang bisa menyenangkan orang lain dan disenangkan oleh orang lain. Amin Allahumma amin. Engko sedanten ngadeg mun duangu mboten hayatus salam mautus salam. Semuanya berdiri. Terus mungkin donga sareng-sareng. Shallu ala Nabi Muhammad. Uripe selamat matine selamat, uripe selamat, matine selamat, uripe selamat, matine selamat. Uripe selamat, matine selamat, uripe selamat, matine selamat, uripe selamat, matine selamat ya Allah, uripe selamat. Hayatu salam mautu salam, hayatu salam mautu salam.
salam mautus salam hayatus salam hayatus salam mautus hayatus salam hayatus salam mautus salam ya Allah hayatus salam mautus salam hayatus salam uripe slamet Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa ajirna minan nar ya mujir. Allahumma ya mujir ajirna minan nar. Allahumma ya mujir ajirna minan nar. Allahumma ya mujir ya Allah ajirna minan nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina ya Allah wa aslih dada bainina wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisa ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil Qur'an min ahli dzikri war riyadah min ahlil ibadati wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyaw min ahli syarri wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Hayatus salam mautus salam hayatus salam mautus salam hayatus salam mautus hayatus salam mautus salam hayatus mautus salam ya Allah hayatus salam mautus salam hayatus salam mautus salam. Al-Fatihah sepindah kagem hajat kula panjenengan sami iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dipun ambali kaping 11 ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah walin qada'inal qabul kagem sedaya hajat jamaah mujahadah malam ahad baing ya Allah mugi panjenengan ridho mugi panjenengan ngabulaken sedaya hajat kula sak jamaah ya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Dherekaken sugeng kundur kepanggih bulan ngajeng insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.